Halo dulur Banjari, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, aku nggak video pertama kali ini, aku juga tema tentang Ang Banjari. Aku pengen jalan nonang awam kabeh sa Indonesia raya, nggak isok sa dunia lan akhirat. Nang akhirat ada YouTube. Seng turun ngerti asal usulnya Al Banjari ku apa? Apa sih Al Banjari ku? Bosok apa ibu? Iku panganan apa? Yaitu kok kuno aku nggak video ini. Gunanya cik apa? Gunanya awakmu sih ngerti kabeh apa sih gunanya Al Banjari? Padahal yo pengen jadi YouTuber yang terkenal. Wes lur, kita mulai. Toko pertanyaan iku, apa sih Al Banjari ku? Al Banjari yo iku. Oke lur, balik dibilang Google. Kakak, apa ban sih digabung no? Ban digabung no ambek jari? Yo gak lah. Al Banjari ku suatu kegiatan membaca sholawat untuk Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dirinya ambe terbang mi perigu ta. Yo gak lah. Terbang iku suatu alat musik sing gunane opo? Gunane ngiringi lagu-lagu sholawatan. Nah, gambare kok ngene iki. Ndi? Hoi. Si. Gambare ngene iki. Oh, kudu ngene. Ade bani. Wah, iya ngene iki. Lah, aku wis nyawono terbang lho. Sik yo tak jukuke. Nah, iku jurul, jurul. Yo. Cicili, tutu iki, iki. Yo iku, iku, iku. Iku. Lah, yo iki jeneng alat musik jenenge terbang. Lah, carane ngunekno yo apa sih, Lur? Contoh iki aja ditilu, Lur. Nomor 1. Nomor 2. Patang kula suwi. Pancet. Priyete. Di bring. Sing kumang salah. Kumang duduk. Carane gawe terbang. Carane gawe terbang iku ya apa? Lah sing bener iku ngene, dikecoki, disore, digebuk pinggire. Ayo, tapi aja wali. Lah, tabon Banjari ku ono dhewe-dhewe nadae. Siji, wedokan. Loro, lanangan. Telu, golong wedokan. Papat, golong lanangan. Lah, papat. Sijine, oh iya. Bas, sing munine. Ngono, kok ada salah kok. Aja salah lur, panabu terbang. Aja sampe gelut gara-gara. Ngene iki contohe. Perkara tabungan wedoan. Assalamualaikum. Loh. Waalaikumsalam. Perbu. Kati kunci. Ono Banjarian yo. Oh yo, ayo terbangan diterbangi ku terbangi di kita yo yo bo. Nah nih piye iki awakmu apa? Oh aku saiki wedoan. Wedoan awakmu saiki wedoan? Hah, apa? Halo, assalamualaikum. Oh, telepon. Yo. Jun. Tekanani. Saya iki kenakanmu. Wedoan. Iya. Iya. Yo, guys. Assalamualaikum, Sal. Waalaikumsalam. Si. Yo. Minta. Aku roh. Dari sapa? Bapak aku roh.
aku gak ngomong ngono. Lah. Dari sapa? Dari sol aku. Dari sol. Ya, prapoke aku njaluk putus tinte. Sol. Nang aku. Sapa kan? Hilang. Aduh. Ya apa ini? Perkara tabungan lanangan. Bro, aku ono panjalian. Yo. Oh. Yo. Ayo terbangan. Diterbangi. Pakai, begini dah, jauh, jauh, nah, ni, pergi, awak mau apa? Aku tak, aku lanangan, cak ini, lanangan, yo, lanangan, lo, muncrat mana? Oh, aku sharing, kalau ngomong dah aku. Lanangan. Oh iya. Lah iku sing bahaya lho. Jadi ojo salah paham tentang ngono iku. Artine lek wedokan berarti awakmu nabuh wedokan. Lek lanangan yo nabuh lanangan. Iku lek bahasane kene. Mbok mana bahasa bahasane mbok ngono. Ado ngeng numpak ngeng. Bahasa setiap daerah beda-beda lho. Ya ono sing jenenge nikahi malah. Nikahi ku basa kono. Dadi nikahi ku padha mek nabuh wedoan. Lah, sing gawe Albanjar biyen lur, ya iku Habib bin Salabim. Ya iku Habib Abu Bakar bin Idrus Al-Habsi. Lah, beliau iku wis beliau iki tokoh masyarakat sing seneng ambek kesinan Islam khususnya Albanjari. Biyen iku dudu Albanjari rek, tapi jenenge Hadra. Lah, iku biyen, saiki jenenge Albanjari lur. Berjalannya waktu tuh. Beliau ketemu ambek Haji. Beliau ketemu ambek Haji Basuni, dudu tonggomu lur. Iku lah Haji Basori. Haji Basuni iku ya seneng ambek kesinian Banjari lur. Lah tokoh kedua tokoh iku mang. Lah, kedua toko iku mang sing merintis Albanjari ataupun Hadrah sampai saiki sok bertahan lama. Lah Banjari ku wis terkenal sampai seluruh Indonesia, sampai masyarakat saiki sampai tuwek nom pencil pencilaan sampai ndek ngek ya. Sampai saiki cek terkenal. Sampai diajak no lomba sing jenenge Festival Albanjari. Disingkat ambek jeneng Festival. Semoga kini kabeh entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis lur, sakmene ae penjelasanku tentang Albanjari. Jon akeh video-video liyane sing kanjeng tak upload di kok awakmu kabeh. Ya soal video Albanjari sing lucu-lucu lan ekspresi lucu lainnya. Tunggu ae yo, ojo pindah channel. Ojo lali, like, comment and subscribe. Nek disor, ben ni ora salah yo aku jal sepuro nang awakmu kabeh ya. Soale menungso iku gak selalu bener. Oke? Yo wis sakmene lur. Pegel aku memang. Lan awakmu kabeh pancen jos tenan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.